Anu apa? Arep sesar apa manual? Pokoknya kula kan anu napa? Ya. Kok sesar apa manual pripun? Lah, aku ngertine ngertiku mek geret ngene kok le manual. Ning ana meneh sing jane normal iso, cuman karena saya seorang artis ya, nggak mau merasakan sakit gitu, nggak mau pengen berubah bentuk gitu loh. Jadi saya pengen sesar, nggak mau berubah bentuk biar tetap kayak perawan gitu. Besok ini nganu moro aja ke rumahku, nanti tak gerindo. Gelem. Adi blerek. Dadi nek blerek sesar ora ben weteng. Dadi saka bathuk tekan kene. Nah, cocok. Yo. Matur nuwun. Agak muka sida kewirangan. Lah nek iya badan hukumku jalan-jalan dhewe. Wong wedok ya nggo koke, wong lanang ya nggo kotang barang lah. Metu kabeh kula. Hukume men piye to jenenge arep ketemu anak lanang kok ya. Wah iya. Iki nggo kotang barang iki nggo adahi cengel ya lek. Kok gak ada cengel kowe? Kowe ngerti ra diceritake sing kimplah-kimplah mlaku ya terus pengen cara men ketok kimplah-kimplah ngono to. Nek wong wedok no nek genah nggo kotang iki nggo adahi melek lah, kar nggo adahi cengel ya wong melek lan duwe. Ya cuman umume wae sing penting. Iya. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Sugeng dalu Bunda. Ya Allah ketemu anakmu lanang kok Le. Tangis bahagia lho Le, tenan daman dhisik iki, Cok. Angger aku nembung ngomong Sukino ngono ki paribasan ki
ikonik banget. Tenan, mesti anggere aku anu pun saged napa tole Sukino wong WA wong BM kuwi banget pun saged napa nganti aku untuk kirimi sandangan bayi dan sebagainya. Wah. Terus tak nggo dhewe malah ger keneng ngentok ngene iki tadi. Lah pokoke ya mbok nggo. Menika saestu. Dan nyun sewu kita flashback nggih. Bapak menika nek kali kula kan nek nang wilayah Godean seyegan minggir lan gak kuat bisa seminggu itu berturut-turut di wilayah kene. Beliau itu sampai sangat respect sama saya. Nduk Mimin, saatas kowe wong wedok mesti pikiranmu buntu. Seminggu gak nang wilayah Godean gak penontonnya podo. Endah lemu mikir kaya ngapa rasane. Terus beliau itu nek pengen nyedak aku. Nek pengen ngambung aku. Men ono chemistry. Dadi nek aku pribadi tidak punya keberanian kok Mimin wong lanang dandan wedok kok ngambungi Pak Dalang niku kalau bukan permintaan beliau. Iya, aku ya ora wani. Nek ora kebutuhan panggung ora. Nah, beliau sangat welcome sama saya. Lek ngomong aku tenanan. Lah kok mbok jenengan nulat bapak emang kan ngambung jenengan ngoten kaya Bapak Rumiyin ngoten. Anu lah. Bapak Rumiyin ngoten lancik kok gak natun persen. Kok bingung ngoten to. Lah bapak niku terus merespon ngoten. Mbak Mimin pripun carane iki ana amplop, iki ana amplop. Lanjut lah. Engko dhisik ana tulisane. Lah mau Sukino mau iso ngopo Sukino? Nggih pun jejak-jejak. Malah saking Klo kinten macul mbokne. saking aktife le jejak lho sikile ngantek metu. Lho ya mau ki linggo ning kono ki ketoke linggo suwi banget. Kuwi ora wetenge senep ora kowe? Nggih senep to. Jenenge wong meteng niku nggih. Turu mlumah rekoso. Miring ya boyoke keju. Nek mengkurep ya banyak. Kok jungkat-jungkit. Nah, kok jungkat-jungkit timbangan perjuangan waktu itu. Anu apa? Arep sesar apa manual? Pokoknya kula kan anu napa? Ya. Kok sesar apa manual pripun? Lah, aku ngertine ngertiku meh geret ngene kok le manual. Basane normal. Normal. Aku ngerti ku ki meng sesar, Je. Cara gampange ngeten lho. Cara gampange nek nganggo bahasa sing wong to gampang. Pengen lahir dioperasi. Apa lahir metu dalane. Lho ngoten lho. Soalnya dioperasi kan mboten liwat dalane. Lah, nek metu dalane ora ana dalane. Lah dalanmu nggo dalan liyane iki. Maksudnya dalan ngene lho, Pri. Kan ana to ada memang Sun Sewu seorang ibu memang diharuskan untuk operasi karena kondisi kesehatan atau janinnya. Pinggulnya terlalu kecil atau bayi yang belum saatnya lahir harus dilahirkan kuwi kan operasi. Ning ana meneh sing jane normal iso, cuman karena saya seorang artis ya, enggak mau merasakan sakit gitu. Enggak mau pengen berubah bentuk gitu loh. Jadi saya pengen sesar, enggak mau berubah bentuk biar tetap kayak perawan gitu. Dadi ini nganu moro aja ke rumahku, nanti tak grindo. Gelem. Adi blerek. Dadi nek blerek sesar ora ben weteng. Dadi kok mbaduk tekan kene. Nah, cocok. Ya derek Mataram kok. Nduk nderek ndedonga. Iya. Menika Mbak Elok, putranipun Bapak. Mbak Elok. Nggih, Laksamana Muda Bapak Basuki. Nah, sing Pak Basuki. Cuma wis ruwatan kalau pasang ugi sampun ringgitan ngono kuwi. Dadi putra-putra sing jarne Sukerto kaya ngomane Kedono Kedini, putra Entang-anting ngono kuwi. Terus kaya aku barang ngono kuwi ya. Lah kowe kudune diruwat wong ora jelas ngono kok. Diruwati maksudnya main sengkolone ilang lho ora jelas. Lah saiki dianune seneng-seneng bengi iki garekan. Dek. Nggih. Ngapunten kula banyak salah karo panjenengan. Mbok menawi munjan dibuli lek aku ngaku-ngaku dadi garwane Pak E. Waduh. Yen mugi mboten sakit hati senajan to kula metu tuwa. Nek ya ora ana salah njaluk ngapura. Maaf, ora kudu wong ngeno menika sing njuk ngapura. Sinau wong tuwa nyekak ra apa-apa le. Nganggo salam nek wong ngapura ki nek ra salaman kaya kurang piye. Tole gading aja gila to le. Mboten kok kula niku mboten sok gila. Lah kula niku pun biasa ning ngaten iki. Aku iki ketemu anakku yang moto yuyu nak. Kowe piye Kak? Kalau gue dadi mingkop ngono ki apa? Oh, lah iki ora sengaja kok ya. Semangat Ole. Salim ro Bunda no. Maaf lahir batin ya Le. Selfie. Yo, gue siap dong sih. Bunda disayang.
Nah, wis. Yo aja mesakku pacare nek nyayang aku. Lah kan karo wong tuwa ora apa-apa. Nek kono maksa ya ora apa-apa. Iya. Nek aku ora maksa. Rasa lek ijek Weh, usian. selak gila karo bunda neng kene. Nggih. Nek selak gila ki lho, semproten iki. Langsung lunga. Nggih, Ya, kok dalu sangune nek bareng gitu. rawuh. Tole aku agak munggah panggung langsung curhat karo Mbak Neti karo Bu Prastiwi. Ya ampun, gading wis brai menang ngono ki. Brai jane pinter dandan ngono lho wis Joko wis brai pinter dandan. Manis tiru aku. Kok iso tiron kowe iki teko ngendi? Nggih, sesuk jare jenenge anakmu ora ganti Sukino. Lah apa? Ganti Suger. Sukimin dan Geter. Lah piye lho? Ya jenenge apa wong iki Suger jenenge baby. wong ya ora kok kabeh ya nyun sewu kok ya kok kabeh mana hadat mana hadap ngono ra ya. Iya, anu to. Piye, Dik? Pengendang. Heeh. Mbak Ayu. Budi Mbak Ayu. Oh Mbak Ayu niki. Oh, Ah, Dek Ayu iya. Kendang, ya. Iki Oke, delong kan kendang kasiar Jepang. dadi karo bundamu. Oh, ngono. Aprik mbok ora gawe Begitu. gosip to, Pri. Semangat ya, Yuk. Ya engko Ya. tik caosi wekdal. Kok Yo, Bapak nggih? nggih, bawa. Bawa. Nggih lho. Bawa, goleki bawa. Oh, alah bawa ki maksudnya apa ya, Lek? nek cara Bawa ki dangdut apa? koyo ral kae Ral. Ning ana aturane nek bawa Oh. ki. Ya, oke. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur. Tole gading Ya. kelas berapa? Kelas 1. SMA. SMKI. SMKI Iya, Jogja. Ya. Saya apa? itu awal ulang tahun SMKI. Hmm? Awal ulang tahun SMKI diminta ngisi di sana, tapi dereng ngertos Mimin Aprin ku sinten. Oh, nggih. Pokoknya nanti anu lho, apa kuwi wektune jenengan tak batasi maksimal 5 menit. 5 menit sudah harus selesai. Gek 5 menit ki engko agak metu perkenalan wis 5 menit waktu itu. Ternyata lah ya wis kesuwen oh Mas, kesuwen 5 menit itu udah lama ngono ki. Tari-tarian sing 4 menit ana seberapa? 5 menit. Kok 5 menit metu suwe piye maksudnya? Oh, ya Allah aku ora nyandak aku. Apa lho, Apa? Aku lagi loading aku maksudnya gini loh Mas, durasi Wah, pentasku di SMK itu cuma dibatasi 5 menit waktu itu karena pengisinya banyak. Tapi setelah kita tampil mendapat apresiasi yang luar biasa, akhirnya bermenit-menit lagi. Demikian juga dengan penjenengan sedoyo. Apa-apa ki nek wis keterima, nggih to, pasti nanti ada jalannya. Jadi jangan pernah pesimis, intinya pelajaran yang diambil iki kaya ngono lho, Jas. Nggih, Mbak. Mbak Elisa ku ya saiki jenenge wis kondang kaloka Mbak Tatin. Nah, bestimu, Mbak Tatin. Kabeh kanca-kanca semangat juga berawal dari warga Laras, tidak Iya. bisa dipungkiri. Mbak Ayu ya wis Iya. dadi bintang tamu. Nang ndi-ndi. Kandhani kok. Ya budget kena. Ya sliramu kok, Le. Ngapa ki? Mlotrok. Lengsam. Wah, jan apik. Iya, Dek. Iki lho. Timbangane Iki. rumiyin santen kula langkung sasak menika sampun mapan. Oh, nggih. Mapan. Iya, nggih, monggo, Bu. Bu sinten? Wah, mboten ah. Buta. Lengsam yang kemutan. Wah, iya. Lah, Pak Kesban ki lho sing menikmati suaramu ngantek lendangak-dangak ngono. Pokoknya yoga nek sing mengkritik suaraku tak balang sandal. Wis ngerti suara bosok ya ketawa sampai akhir ya kleru terus kok. Elek,
sliramu ra akeh salah to karo Pak Kesban. Selama iki kok gur nganu Pak Kesban terus. Sungkem sik. Terus kowe iki pas wulan Sawangin iki kudune kowe njaluk ngapura Sungkem. karo Pak Kesban, sungkem. Nah. Pak Kesban, kula aturi jumeneng Monggo, sekedhap Kesban. Mbak Mimin badhe Arep nyuwun pangapunten. Menika pamuntenanipun Mbak Mimin. Iya. Nggih. Setuju nggih para penonton? Nah, setuju. Iki Mbak Mimin badhe nyuwun pangapunten. Mas, Nglenggandani kata salah kali panjenengan. nek wong lanang biasane dosane karo wong wedok dosa slintutan, dosa delikan, dosa ngapusi duit. Nek wong wedok dosane kan biasane Ayo, Pak grenengi wong lanang. Nah, wis saiki wis ketemu njaluk ngapura, Lek. Wis. Iki unek-uneke ket nggak ingi ya sesuk ketemu Mas Kesban ngono. Wingi wis awalan. Tapi kan gue lewat HP. Mas Belum Kisban. ketemu, Nggih. maju. Ya. Pinututi lamun katututan. Sak agenging gadahan kula. Ya. Sak kutil kok. Ya rasa tok foto pri mosok dadak disepil kono ndak disepil. Sak agenge lepat kula, tembung kula seklimah, lampah kula sak tindak ingkang boten meranani, kula nyuwun pangapunten. Nggih, Nggih. Jeng Mimin Nggih. semanten ugi kula kathah lepate nyuwun pangapunten. Sami-sami. Ya salaman no. 200. Dentang gue dentang. Anakmu jaan. Lah iki 200 iki. Anakku 200 tenan ra. nembang loro. Tetep menyang ya ya. Kahan. Lepatipun pangapunten nggih. Nggih, aduh. Aduh. Kok ra sungkem? Wah, tekan ngomah. Kuwi tekan ngomah tipes kuwi. Tipes. Sak tanganipun sareng kan panjenengan. Ya. Pangapunten. Alah kok Sungkem, Mas Sik. Kesban ki Sungkem, ngarep sungkem. iki piye to? Sadime apa? Pun nggih. Sehat-sehat nggih. Alhamdulillah Ora sehat. pareng nakal, tambah Mboten. umur iki sansaya sumeleh. Nakal ding kuwi. Ya nek pengen nakal karo aku tak tempili ra apa-apa. Ya wis ra apa-apa ya 300. Mosok wong wedok bayar. Ya saiki Ya wis perwira kok. Nyok, perwira. tak jupukke dompetmu. Nah, perwira lek. Lho, Ya ora bos. ayu gleleng ya. Laris lho Mbak Mimin ki. Laris. Laris sehat terus. Kanggo kowe. Nggo dentak. Munda ayu lho. Kaya kowe wis. Ngoten niki. Wah, Mupo, halah tukon Elek. tilis, tukon Bobok. bobok laris. alamin lah. Dentak lho, amanah. Iya. Nuwun nggih. Aja neng kene, Mas. Wis ra apa-apa. Ayo golek nggon sing penak. Jan. Selulupa kono lho. Pinter golek rezeki. Kandhani kok. Ya ora. Dipenggake wong Sak ki. bermuak iki mung nggo lantaran. Lantaran. Ning ya anakmu sing nang omahku kae ya sok openono. Tak openi guajulane. Ning omah ki cemeng ki. Pun nggih, Mbak. Nggih, monggo Nggih. lenggah Mas Isma. Pun Mas Gandhi. Nggih, nggih. Jan. Wah, nyeneng. Jan. Nyenengke entuk-entukane. Gek, Lek. Jarene Pak Geter ki ya kathah salah ro jenengan ki, Lek. Kok kabeh kok tok lembake lho, Pri. Kok maksudnya apa? Mas Solikin ya iya jare. Aku dolan masuk iki dong kelakon tak dolan. Bima. Bima ora kene iki aku ora perlu mempertaruhkan harga diriku. Kok saiki mundak ireng ki apa nyambi jarengi memengan barang to? Ya ora apa-apa nek sing putri sibuk rak ya wong lanang memeni kumbahan ya ora masalah ya Mas Bima. Kakek kono gek ngumbahi. Oke, ora ngumbahi ra tak kei lho engko. Lengser yang kemutan lelampahan kang wuri. Wah. Jan iki. Cengkoke jan. Ya, Medeni. luar biasa toh sakniki. Wah, luar biasa cengkoke kaya pitik ketubruk truk.
Biar ada pembeda ngoten lho. Rak nggih mboten napa-napa Pak Gedah. Nek wong ayu iki pamong kuciwa sithik tetep di ngapura nggih. Nek kotok iki ra diapura. Ya nak. Aku karo Ayu ki sok nek pemomah-omahan le masak sapa ya. Bayake sing liwet aku apa kowe? Lah kowe ning omah nyapu ngepel mbah-mbah masak kono le golek duit sing ngayani kowe. Ning sing meteng ya tetep kono. Wong apa ngene isin kok kowe ning njaba aku ning jero kok jitungan kae kok. Lah piye lah dadi anak ya. Ya duh. Semangat ya Yuk. Nah. Ya ampun. Sok sing gelungang nek dadi nganten aku apa kono ya. Alah lakon donya ya. Aku mau ya sempat foto-foto ning kono di saben aku sak jangkah foto panitia. Sak jangkah foto panitia. Wujudku koyo nek kebang japno aku yo ayu tenan ngono apa ora wong pira-pira nang pengen jak foto Didik ya. Di foto kuwi sak jangkah di foto batine do. Wow. Diambung maju sakna dijak foto. Cekrek. Maju sak jalan dijak foto. Cekrek. Maju sak jalan dijak foto. Maju. Undak-undakane akeh sak. Kuwi iki batine sing moto kuwi lho kok ana trenggiling tekan kene. Kok tergiling ta penyan menika. Kok le mak cruwit kok le. Kok tergiling. Ya aku melu seneng, melu undak-undakanmu kae Apa? ngejak foto, le ngejak kenalan, saiki piyai-piyai berbudi bawa laksana piyai-piyai luhur. Ya iyalah. Dhisik nek ra wong Ya mendem. buah kesabaran. Dhisik nek ra wong mendem kenceng ora gelem nyerak. Alhamdulillah wis melu seneng ya, Lek. Pak Anen ya melu seneng Pak Anen aku jadi bagian dari saksi sejarah luar biasa saka warga Laras. Tetep guyub rukun nggih, Con. Nah, jen ibarat iki kan mereka keluarga. Sedaya kan keluarga. Paribasan mbok karo anake sok kadang kala beda selisih pendapat, beda penemu ki wajar-wajar saja. Ngono gitu. Urung kok nek anake ndek bojo, engko pengaruh saka bojone tetap ada perbedaan prinsip, perbedaan tapi tidak akan mengurangi tingkat kedekatan keluarga yang besar ini. Iya. Ngono Iya. kuwi. Kudu ego, kudu saling apa aja ngedepakan ego, kudu direm sithik. Kok aku mbak April ki jangan dibilang fine saja. Orangnya juga ada. Pernah kita make up ya berdua ya, Pri. Pernah make up berdua itu orang ngobrol blas. Tapi untuk anak nggih blas ra ngob di jalan ora jagongan, dandan ora luruan, tapi manakala menjadi oh iki Sukipan ki Mimin dan Apri nek ngantek pecah piye lho ngoten niku Satu kesatuan. oh Pri satu kesatuan maksudku ngene lho warga Laras ya ngono wong Mimin Apri sing wong loro sok nganggo cerah apa meneh piyai kathah mesti kan lebih kompleks lah misalnya kalau kita tetap menyatu tujuan awal kembali bahwa ini adalah keluarga. Cacak karo ya keluarga. Bro. Yo kaprukan Pri. Loro Lek. Nggih, parangipun Mbak Limbo dos pundi menika njenengaken Waranggono? Niki, nah. Sinten ingkang caturan jumeneng menika? Oh, Mbak Ika. Oh, Mbak Ika. Nggih. Ayo Mbak Ika. Yuk, Mbak Iu. Ya. Dalu Mbak Apri. Sing dalu Bu Ika. Mbak Mimin, gimana kabarnya? Alhamdulillah sehat. Ya ampun keringetnya buat dilapis sih kek. Aja ngelapi lho kowe iki saiki nyetrum lho karo ngenekan. Masa? Tenan? Iki wis dadi banci sejati no berarti. Kok ora sarep mari kok iki. Oh, sarep mari. Ya bismillah. Alhamdulillah ya Allah. Ya wis. Muga-muga jodoh ya, Mbak. Amin. Karo sapa? Ya salah tingkah, ya. Lek iki men salting. Masih kowe golek malu guyu apa mudenge? Malu guyu. Oh, iki ketoke tenanan nih. Apa saya cuma matur ke panglipur kagem warga. Kalah karo.
Wis. Nah, Pamitan wis. ingkang kapiji penyanpau menapa wong ayu. Napa Mas Dalang? Niki nganu request. Request dari Bapak Putra Jikari. Nah, iya. Nggih. Langgam. Ngersakaken langgame apa mau? Langgam kangen ning ati. Kangen ning ati. Dibawani sinom. Oke. Nggih. Siap. Awakmu rada susut mikir apa to, Nok? Rada susut cilik. Mikir sampean. Kowe iki aja genggam donya iki kenceng-kenceng. Heeh. Nek genggam donya kenceng-kenceng ku nek merucut dhewe sing rugi. Aku ora genggem. Santai-santai aja. Bondo digegem aja kenceng-kenceng. Heeh to. Nek di pacar aja digem kenceng-kenceng. Di masalah aja tok pikir kenceng-kenceng. Sesuatu sing memberatkan diselehke alon-alon. Oh, ngono. Engko men iso tumoto tenan percaya lho. Sing iso nambani kuwi kita sendiri. Oh to bener to. Soalnya aku dhewe ngrasake pernah di pengen ngerti aku ning panggung nangis terus beler terus apri ngantek. Apri ki mung kata-katane simpel. Kowe jek pengen urip apa ora? Nek urip awake dandani ngono tok. Nek jek pengen urip kowe dandanon awakmu ngono kuwi. Jan kalimate ngono kuwi. Nandes ning ternyata. Bener, luar biasa. Ayu-ayu kok mani-mani. Iki aku tak gawe kuru malahan. Saplake dadi rojali kok kuru Ya malah. ben. Bangane lemu. Jane ya wis ana sing ngopeni lho ning kok ya cek kuru. Oh. Sopo? Akirangan. Oh biasa wae. Kaya kowe ora ono wae. Lah nek aku cetha wong aku wis ningkah sego wadang. Apa kowe? Sego pindah sego pindah. Nikah desa. Gor kono iki carane aplik urung di sertifikate urung duwe ngono ki lho. Ya Allah, derek bingah nggih, Mbak. Nggih, matur nuwun. Mong kondangan desa. Sesuk tak tututi. Oh ya. Nek abot kosor-kosor tenan alung tuku wae nek kepepet mbak wis tuku wae malah mikir enteng. Oh tenan kok aku kabutan. Nek tuku nang ndi to? Ya ana nggone tergantung kebutuhan nek sing kerja larang sithik ya untuk perkotaan. Oh, perkotaan. Sesuk golek ya. Apa? Si lanang ki apa ya eneng to? Ngawur wae yo. Sok dolan rene, dhewe pri nek awan apa wektu pirungan dolan rene, nongkrong-nongkrong, ngopi-ngopi, ngeteh-ngeteh, ngejak sedulur, sharing-sharing. Karena tempat itu yang indah itu iso gak dhewe fresh. Ya, betul. Ide-ide baru muncul. Ya. Ayo bawanipun Mbak Ika. Heeh. Kita Srina tegas Suarane butuh. Sinden ki kandhane nek bladekan ora kumpul bojo mesti suarane wutuh. Malah apik. Malah apik ya. Apik. Iya. Aku dasare laris ora laris ya ora kumpul bojo, ora duwe. Mosok sih? Elek banget. Bunda Mimin, Pripun? besok nek kesini aku diajak karo Mbak Panut barang anu. Mbak Panut. Mbak Panut, Mbak Apri. Iya, kita ke sini. Iya. Kita cecet dulu. Iya, cet. Iki nggo nongkrong ya enak lho, Le. Nongkrong. Mancing bisa ora mancing? Mancing perkara. Mancing perkara. Mancing perkara apa mancing bojone wong? Loro-lorone. Ben gayeng kok. Ben gayeng regeng. Nah, Hidup biar bervariasi. Hidup itu harus bervariasi. Dan gak monoton ya. Yes. Nek jalan tol alus terus ya malah ngantuk. Heeh. Udah nek gronjale. Kudu ana gronjal. Ojo ngajari elek to. Iki Orang ngajari arek ben critake lelakonku. Oh, iki nggo sik odi ya penak. Kok sik odi to kuwi? Apri. Sik odi. Cah stres. manis angguka ati Manise anggugah ati. Sebut cae mak. apa kayak angguka apa Ati yo asih. Ati. Wah, elek. Nek atine wis gegugah, asi engko ya gegugah, liyane asi ya gegugah. Sing penting atine sik. Atine ro gegugah kok njaluk dibukake asi ya engko. Aja. ketoke pengine saiki lho kae
Rapik ngono Kok iki. grusak-grusu. Ya nek pengen saiki tak gogeke asine iki. Apa nggo darurat? Nggon aku sik nggo darurat. Iki asi. Apa asi? Air susu iblis iki. Apri kok. Nek ngomong wis kate-kate. Tapi sina wangeng netra Iki nandhake wong tresno. Senadyan to mbok elek kaya ngopo ki tetep ning mata ki ketok katon endah, katon apik ngono lho. Ku mantil-kantil. Heeh. Mbok lagi tangi turu ilere tekan ngendi bloboke sak kenong-kenong ya tetep apik, endah. Dengan problematiknya yang ada tetap tresno. Lho, paribasan apa jurangnya dilumpati kok nek tenan ora kowe. Jerune Ya ra nek tresno ya ngono to. Apa Nek nek saiki ketoke wis ora e. Lah piye to, Wis Mbak? tidak berlaku. Lah ngapa kok Wis ngono? suwe-suwe ya bosen. Weh, curhat. kowe iki nek ngomong kowe rasa ngomong ndak gawe jogangan bapakmu dhewe menungso kuwi nek ngono ki kok nang tak ate wasis kok. Yuk. Suwe suwe Kono ngajak cepet kok kene ngajak suwe. Ya sok suwe, sok cepet. Parjo. Hangat ngeni Wong cakepan kok do dicandaki dhewe. berantane lara berhenti apa mbak? Solahe pripun kridane iki nek wong seneng iki kok ngopo ngono. Paman wuya Nora ana usada yen ra kamu sira Ora ana tamba sing mandi nek urung ketemu iki. Wong ki nek lagi jatuh cinta jan. abot ya. Sugestine tetep ngono, mbok ditambani apa-apa nek durung ketemu wonge. Iya. Lho nek akeh ku sak sliraman krungu suarane wah jan nyes. Wah, jan. nyes. Ki ono WA-an meneh iki. Nggih, diwaos riyen, Dik. Wo lah kok dihapus karo admine malah. Min admin. Terus kula Sik, kok sik. Lagi mengetik. Walah. Kang Mas manis nyoto kang kar yokas maran langsung nggih. Langsung, mangga.
Iya, sudah nuwun Mbak Ika.